Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qad qila lan teman-teman diucapno apa ucapan ida dhoharo ing dalem nalikane pertelo fimro'atin ing dalem wong wadon apa salasu khisolin telu piro-piro tingkah tusama moko diarani ay sobatil kalmaratu mengkunu-mengkunu wong wadon diarani kohbatan ing aran kohbah sebo kohbah ay mohon niatan tegese wadon kang tukang nyanyi ya, tafsiran lintu kohbah niki maknane bahiyah ya tukang zino fasikotan tur kang fasik zaniatan tur wong kang tukang zino. Jika tiga hal ini ada pada diri perempuan maka bisa dikatakan perempuan ini perempuan yang buruk. Al-ula utaikang pertama khurujuha iku metune imro'ah finnahari ing dalam siang mutabarrijatan mutabarrijatan hali menampakkan perhiasan ay mubrizatan tegesi hali menampakkan dizinati marang perhiasan wal mahasini lan piro-piro kebagusan masyiatan hali wong kang melaku benar rijali ing dalam antarane piro-piro wong lanang. Yang pertama dia keluar siang hari menampakkan keindahan tubuhnya, menampakkan hiasan tubuhnya. Wathaniyatu taikang kaping pindho iku nadoruha ningaline imro'ah ilar rijali marang piro-piro wong lanang al ajanibi kang liyo-liyo. Nomor dua, perempuan itu senang memandang laki-laki lain. Wasali satu taikang kaping telu iku rafu sautiha banterno suwarane mar'ah haitsu tusmi'u ing dalem dininggon aweh krungu sapa mar'ah ay al-matu tegese wong wadon ar-rijala ing pira-pira wong lanang al-ajaniba kang liyo-liyo aweh krungu zalika sauta ing mengkono-mengkono suara walau kanat lan senajan ono sapa wadon iku solihatan soliha ay afifatan tegese wiki wiki itu meninggalkan keharuman li annaha krana seduni mar'ah iku syabbahat nyerupakno sapa mar'ah nafsaha ing awak dewene mar'ah kala apa iku jenenge al khabithata qala li annaha sabbat nafsaha as nafsaha ing awak dhewe ni mar'ah al khabithata kang ala ay al fajirata tegese sing lacut wala yuradu lan ora dikarepno bidzalikal ismi kelawan mengkono-mengkono nama yaitu qahbah tadi apa asatmu miswi mencelah badan li annahu krana seduni dalikal ismu iku ju'ila titatikno apa dalikal ismu kallakobi kaya julukan. Kala jadi kalau tiga hal ini ada pada diri perempuan maka perempuan ini dikatakan perempuan yang buruk akhlaknya fasiko zaniyah. Pertama kalau suka keluar siang-siang menampakkan hiasan. Nomor tiga memandang laki-laki lain. Terus kalau bicara itu suaranya keras sampai memperdengarkan suaranya sendiri kepada laki-laki lain walaupun dia solihah. Walidhalika lan krono are mengkunu di alasan di annaha syabbahat nafsaha
Qala dawu sapa al-Mustafa Kanjeng Nabi kang den pilih sallallahu alaihi wasallam. Ing dawuh man utai sabane wong tasabbaha iku lamun nyerupani sapa man biqaumin kelawan kaum ai fi lubsihim tegese ing dalem memakeni kaum wa ba'di af'alihim lan ing dalem sebagiane biro-biro penggaweane kaum fahuwa mongko taiman iku minhum setengah saking kaum. Kala barang siapa yang menyerupai kaum maka dia termasuk mereka. Jangan salahkan orang kalau mencela diri kita kalau memang dalam diri kita itu ada sifat-sifat seperti orang yang tercela, walaupun sebenarnya kita enggak tercela, tapi sikap kita, perilaku kita, pakaian kita seperti orang yang fasik-fasik. Nah, terus ada orang menghukumi kita fasik, ya jangan salahkan. Nah, karena man tasabbah biqaumin fahuwa minhum gitu. Dola aiman utai sabani wong tasabbaha iku lamun nyerupani sapa man bisolihina kelawan piro-piro wong soleh. Man utai sabani wong tasabbaha iku lamun nyerupani sapa man bisolihin yukromu mongko dimulyakno sapa man kama yukromuna kaya oleh dimulyakno sapa solihin. Wa man tasabbaha wa man lan utai sabani wong tasabbah iku lam menyerupani sapa man bil fusaqi kelawan pira-pira wong kang fasik lam yukrom moko ora dimulyakno sapa man. Ya, kalau sampean nyerupani orang yang soleh maka sampean mulia. Kala dan barang siapa nyerupani orang yang fasik maka tidak dimuliakan. Dari sini tasabbuh niku ndak boleh. Tasabbuh dengan orang fasik ini hadis ini dipakai dengan oleh para ulama untuk mengharamkan banyak hal. Ya, termasuk melakukan tradisi-tradisi yang biasa dipakai dilakukan oleh orang-orang fasik. Tradisi itu memang sebenarnya enggak haram ya, tapi sudah menjadi tradisi, menjadi ciri khas orang fasik, maka dilakukan oleh orang yang solih haram jadinya. Dola, walaupun jadi bukan haram, tapi karena jadi tradisi, menjadi syiar, syiar orang fasik, menjadi syiar pelaku maksiat. Nah, maka kita ngelakoni itu jadi hukumnya haram. Kala wa fi hadal hadith lan iku yang dalam ikilah hadith isyaratun udah isyarat ila annaman marang setuhuni wong tasabbaha kang nyerupani sopoman minal jani saking jin bil hayati kelawan piro-piro ulo al mu'diyati kang menyakiti wa dhuharo lan tampak sopoman lana marang kita fa innahu mongko sedune man iku yuktalu iku dipateni sapa man. Dan kala jadi hadis ini nunjukkan kalau ada jin menampakkan diri, jin menampakkan diri berupa ular yang membahayakan, kita bunuh enggak masalah. Salah dhewe lha apa nyerupani napa? Ula, dan ular ini sunnah untuk dibunuh. Lha salahmu lha apa kok nyerupani wong fasik? Tak pateni lho. Tapi ya itu secara hukum ngoten. Tapi sampean jangan terburu-buru membunuh ular yang ada di rumah. Ini anjuran Kanjeng Nabi. Dan ulama juga mengatakan demikian. Kalau ada ular di rumah, ada kemungkinan itu jin. Jangan langsung dibunuh, suruh keluar. Suruh keluar. Keluar kau ini. Bukan tempatmu gitu aja wis. Dengan janji Sulaiman kepadamu atau apa, sampean suruh dia keluar. Sudah disuruh keluar nggak mau keluar lah, berarti ya kalau dia jin ya salah gitu, kok tetap nggak keluar. Kalau dia bukan jin ya memang layak dimati gitu, karena dia termasuk binatang yang sunnah untuk dibunuh, yaitu ular. Ini man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum wa annahu lan sedune kelakuan iku la yajuzu ora wenang fi zamanina ing dalam zaman kita apa lubsul imamati memakai surban as-safra ikang kuning awi zarqa uta biru idza kana ing dalam nalikane ana sapa wong iku musliman iku wong Islam. Di zaman kita ini, zaman dulu ya, tidak boleh pakai surban warna kuning dan biru ya, ketika dia orang Islam. Karena mungkin zaman dulu surban kuning dan biru ini menjadi ciri khas orang kafir. Jadi ya namanya ini surban kan kayak tradisi ya, tradisi yang ada di Timur Tengah, orang pakai surban. Maka tidak hanya orang Islam yang pakai surban, non muslim pun juga pakai surban, wong jahiliyah juga pakai surban. Tapi tradisi pakai surban ini
sudah diakui oleh Islam. Sehingga walaupun ini tradisi yang sudah ada sejak sebelum Islam, tapi karena diakui oleh Islam maka sunnah dilakukan memakai surban itu. Qala rawahu ghairu ing hadits sapa Ibnu Ruslan wa Abu Dawud an Ibnu Umar wa Tabarani an Hudzaifah saki Hudzaifah ibn al-Yaman. Hasya kelawan apa suci tenanan. Masdarun iku masdar mansubun dur iku tinasob nabi fi'lin kelawan fi'il mahdhufin kang den buang wa takdiru ta kira-kiran iku uhashi bersih no sapa ingsun hasan kelawan bersih no tenanan. Kama koyo keterangan kola hukang dawuh no ingma sopa seh rubani Khalid ay unazihu utikisim bersih no sopa ingsun tanzihan kelawan bersih no tenanan. Kala antar do yen torido sopa imro'atun wong wadon zatu hayain kang duweni malu watinin nan agomo bihadal ismi kelawan ikilah nama ai alladhi tegese kang huwa kang utawi alladhi iku qahbatun iku jeneng qahbah ala nafsiha ing atase awak dhewe ne marah jane kudu isin dikae jeneng wan julukan qahbah ya, dengan tiga sifat tadi perempuan disifati qahbah. Qala fa yang bagi mongko sayukjo ayya jibu tegese wajib liman marang wong ya khofu kang wedi sapa man. Ini bagi laki-laki wajib apa nanti ya khofu, ini termasuk cemburu yang dianjurkan nih. Ya khofu kang wedi sapa man Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Wa man lan wong lahu kang iku tetep kadhe iman muru'atun kena diwaca muru'ah maru'ah. Muru'atun utawi muru'ah kehormatan. Bi fathil mim lan fathai mim wa dhammi lan dhammai mim bil hamzi kelawan hamzah. Wa tarkihi lan ninggal hamzah. Kala ma'a ibdaliha serta ngganti hamzah wawan ing wawu. Kala hamzah diganti wawu. Wahia utawi muru'ah iku adabun biro toto kromo nafsa niyatun kang bongso kejiwaan tahmilu kang dorong opo muru'atuha menjaga adab al-insana ing menungso alal wukufi ing atase kandek kandek. Kalau antene diam berhenti inda mahasinil akhlak ing dalam sandingi biro-biro bagusi biro-biro budi pekerti wa jamilil adati lan bagusi biro-biro adat kebiasaan fayam bagi opo ayam na'a yang to mencegah sopoman ahlahu ing keluarga niman ay zaujatahu tegesi bucu niman wa banatihi lan biro-biro anak wadu niman minan khuruji saking metu minal buyuti saking biro-biro omah mutabarrijatin hale biro-biro wong kang mertelakno perhiasane keindahane ay mudhiratin tegese biro-biro hale biro-biro wong kang mertelakno lizinati marang hiasan wal mahasini lan biro-biro kebagusan lirijali marang biro-biro wong lanang. Wajib yang bagi dimaknani wajib wajib bagi orang yang takut kepada Allah, bagi orang yang punya muru'ah, punya kehormatan untuk melarang keluarganya keluar rumah dalam keadaan menampakkan keindahan tubuhnya, perhiasan dirinya kepada laki-laki lain. Nek keluar rumah pakai pakaian biasa saja, tidak usah pakai pakaian-pakaian yang mewah menampakkan perhiasan, apalagi menampakkan perhiasan tubuh. Artinya keindahan tubuhnya ditampakkan pada laki-laki lain haram, dan bapak suami harus mencegahnya, anaknya juga dicegah begitu. Kalau bapak membiarkan istrinya ya melakukan hal itu keluar rumah mutabarrijatin, anaknya juga dibiarkan keluar rumah menampakkan keindahannya, maka kalau tiap hari demikian bapak fasik. Ketika bapak fasik maka dia tidak sah menikahkan anaknya. Jarwe berarti nikahnya anak ibu tentu sah. Angkop angkah tu kan rasa. Berkali syaratnya wali itu buat tenang sal fasik. Nah, yang menikahkan fasik berarti pernikahannya tidak sah. Lo kan meten ini. Kalau wakanalan ono sopo Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Iku kot adzina teman-teman ngidini sopo kanjeng Nabi lahuna marang waton.
fil ayadi ing dalam biro-biro hari raya khosotan hali khusus ngidini ayah rujna ing dalam yang temetu sapa iku nisa biro-biro wadon kala Kanjeng Nabi memperbolehkan kalau hari raya keluar memang, tapi kemarin ini yang keluar itu boten sabah. Kalau sabah anjurannya tetap di rumah dan juga tidak dhatul hay'ah. Walaupun boten ayu tapi nek dhatul hay'ah enggak usah keluar rumah. Tetap di rumah saja hari rayanya, salatnya. Qala wal khuruju utawi keluar rumah iku mubahun boleh lil mar'ati katwi wong wadon al afifati kang wiki. Wiki itu menghindari keharaman. Birito zaujiha kelawan ridone bojone mar'ah. Walakinil qu'udu tetap ini utai lungguh diam di rumah iku aslamun wis selamat boleh perempuan keluar rumah dengan izin suaminya asalkan dia afifah bisa jaga diri tidak melakukan keharaman tapi ala kulli hal diam di rumah lebih baik bagi perempuan nggih apalagi anak perempuan jangan biarkan dia keluar rumah sendirian apalagi karo kanca lanangi dijemput dijarno aduh jangan gitu. Kala, wah gak apa-apa pomong payu anakku lho rasa kaya ngono payu karo wong sing kaya ngono mendingan gak payu ngati-ngati. Ya, hati-hati. Kalau mboten amanah sih. Birido zaujiha wa yang bagi lan sayukjo. Apa Allah tahruja yen to ora metu sapa mar'ah illa limuhimmin kejaba krana perkara penting. Jadi sebaiknya jangan keluar rumah kecuali itu penting sekali. Nek gak penting ora usah. Saida kharaja. Mongko ing dalem nalikane metu sapa mar'ah, fa yang bagi mongko wajib apa antahuddo. Yen to memejamkan sapa mar'ah basoroha ing pandangane mar'ah anir jali saking pira-pira wong lanang. Walas dalan ora ono sapa kita iku nakulu ngucap sapa kita. Ngucap inna wajhar rajuli ing sedune wajahe wong lanang fi haqiha ing dalam haqi wadon iku auratun aurat kawajil mar'ati kaya wajahe wong wadon fi haqihi ing dalam haqi rajul bal huwa tetapi utawi wajhu rajul iku kawajhi sobi kaya wajahe bocah cilik al amrati kang amrat fi haqi rajuli ing dalam haqi wong lanang fayahrumu moko haram apa an-nadzuru ningali inda khaufil fitnati ing dalam nalikane wedi fitnah faqat mongko bloko fa illam takun mongko lamun ora tinemu apa fitnatun fitnah fala mongko ora haram dan wajib ketika perempuan keluar rumah untuk tidak memandang laki-laki bukan kita katakan bahwa wajah laki-laki itu aurat bagi perempuan dan seperti wajah perempuan itu aurat bagi laki-laki jadi wong wedok ndelok wong lanang wajah laki-laki bagi perempuan itu bukan aurat. Nah, tapi wajah perempuan bagi laki-laki adalah aurat. Nah, sing lanang berarti mutlak wis gak oleh ndelok wajah wong wedok lho ngono. Tapi wong wedok sik ono kemungkinan boleh ndelok wajah wong lanang asalkan tidak ada fitnah. Fitnah itu apa? Al-jima' wa muqaddimatuh. Itu namanya fitnah. Kalau enggak ada fitnah enggak masalah. Okay. Karena wajah laki-laki bagi perempuan itu seperti wajah amrot bagi laki-laki. Ada anak ganteng gitu, belum cukul jenggoti. Lah ini kan amrot namanya. Bagi laki-laki bolehkah mandang amrot? Oh, kalau enggak ada fitnah enggak masalah. Kalau ada fitnah haram. Nah, begitu juga perempuan mandang wajah laki-laki kalau ada fitnah enggak boleh, kalau enggak ada fitnah enggak masalah. Bon. Kalau fa illam takun fitnah fala. Idlam yazal karena ora leren-leren sapa ar-rijalu biro-biro wong lanang ala mamarri zamani ing atase lewati mangsa iku maksufil wujuhi iku dibuka biro-biro wajahe wan nisa'u lan utai biro-biro wadon iku yahrujna metu sapa nisa mutanakibatin hale biro-biro wadon kang memakai cadar kala mulai zaman Kanjeng Nabi kana critane wong lanang wajah iku ditutupi ora ono. Nek wong wedok zaman Kanjeng Nabi ngono. Ya memang ono sing ditutupi ono sing ora sih, makanya terus lama beda pendapat. Dadi critane ngeten lho, kenapa wajah laki-laki bagi perempuan kok bukan aurat sehingga perempuan boleh mandang wajah laki-laki ketika tidak ada fitnah.
Krono mulai zaman biyen, wong lanang gak ono sing cadaran. Ono. Tapi nek wong wedok, kenapa wajahnya kok dianggap aurat bagi laki-laki? Karena mulai zaman dulu perempuan itu kalau keluar rumah selalu pakai nikop, selalu pakai cadar. Nah, sehingga layaklah kalau dikatakan wajah perempuan aurat bagi laki-laki, kalau wajah laki-laki bukan aurat bagi perempuan. Kala walau kana lan lamun ono apa wujuhur rijali piro-piro wajahi piro-piro wong lanang auratan iku aurat fiakin nisa'i ing dalam hage wong wadon la umiru mongko yaktine dicegah diperintah sopo rijal bitanakubi kelawan gawe cadar aumuni ana utawa dicegah sopo iku anisa minal khuruji saking metu illa li daruratin kecuali krono darurat. Ngono. Kalau wajah laki-laki aurat, ya wis perempuan, ya bagi perempuan wajah laki-laki aurat pastinya laki-laki juga diperintah untuk memakai cadar. Ya ono wong lanang diperintah cadar ora ono. Nek wong wedok sih mending ono sing mengatakan wajib pakai nikop, walaupun ada yang mengatakan enggak wajib pakai nikop. Kalau Syekh Ali Jum'ah dalam kitabnya niku nggih. Dalam kitabnya dulu kita ngaji nih, beliau pernah ditanya tentang pakai cadar itu bagaimana hukumnya. Ya terus beliau terangkan memang ada khilaf di antara para ulama tentang memakai cadar. Tapi ketika sampean berada di suatu daerah yang memakai cadar ini sampean dianggap sebagai teroris misalnya gitu, bahkan dianggap pokok elek banget, maka sebaiknya enggak usah pakai, kata beliau gitu. Daripada sampai nanti digeledah polisi, enggak dicekel barang gitu. Tapi kalau di daerah yang tidak seperti itu ya enggak masalah. Saya kira di Indonesia biasa-biasa saja ya kan. Nah, masuk ya mungkin di daerah tertentu ada orang yang enggak suka. Mergani setiap teroris pakai mesti pakai nopo? Cadar. Sehingga ngono kok wah, berarti ini dianggap sing pakai cadar teroris. Nah terus yang jenggoten, nah kok teroris itu jenggoten kabeh. Berarti sing jenggoten kok diharap? Ah, masa gitu. Secara fisik kita tidak bisa memberikan definisi teroris secara fisik atau ini aliran keras secara fisik, enggak bisa. Karena pakaian itu ya namanya pakaian, kadang memang itu anjuran, mau gimana katanya anjuran. Saya ditanya oleh salah satu, ada penelitian dari mana ya, dari UII apa siapa gitu. Salah satu peneliti ngutus dosen iki untuk wawancara sama saya berkaitan dengan aliran keras itu. Ditanya, apa pakaian menjadi ciri khas? Oh, enggak bisa kalau pakaian. Pakaian tidak bisa menjadi ciri khas sebagai seorang ini teroris. Enggak bisa pakaian. Pakaian itu kadang memang Islam menganjurkan pakaian seperti ini, nah, sehingga kadang teroris pakai seperti itu, yang enggak teroris juga pakai seperti itu. Maka tidak bisa kita petakan, definisikan teroris dengan pakaian. Congklang berarti teroris, ya orang mesti. Jenggoten berarti teroris, lah ada wong luar teroris kabeh. Jenggoten kabeh. Bathuk ireng teroris, lho ngawur wae ono sing kena las barang kok. Kayak ngoten niku iki hati-hati banget. Makanya juga harus di anu ya. Kalau sampean audien wawancara itu juga penting ini. Kayak gak ngerti ya nanti ya bahaya juga. Kala illa lidaruratin. Mohon. Jadi ya sebaiknya perempuan tetap tidak keluar rumah, walaupun boleh keluar rumah sih enggak masalah. Wa yubalighu lan yentom banget-banget no sapa iku jenenge man tadi suami yang takut Allah dan Rasulnya, cemburu fi hifdihinna ing dalam jaga nisa khususon kelawan khusus tenanan fi hadzal zaman ing dalam ikilah mongso. Wala yukassiru fi dalik lan ora kena ceroboh sapa man fi dalika ing dalam mengkuno-mengkuno hifdihinna an sayyin saking suwici-wici mimma saking perkara yutiku kang mampu sapa man ayya kadiru tegese mampu sapa man alaihi ing atase ma. Usahakan sungguh-sungguh jaga keluarga kita, anak kita di zaman ini, jangan ceroboh dalam hal ini.
Qala wala ya'dhana lan orang ngidini sapa man fil khuruji ing dalem metu illa fil laili kecoba ing dalem bengi ma'a mahramin serta ni mahram binasabin kelawan nasab au ghairi utawliyani nasab au nisa'in utawa biro-biro wadon thiqatin kang dipercaya-percaya kabeh walau ima'an senajan iku biro-biro budak fala yakfi mungkora nyukupi sapa abdun budak haitulam yakun ing dalem dinenggon ora ono iku maha sertane wadon sertane wadon sertane nisa tadi sapa nisaun biro-biro wadon thiqatun kang dipercaya-percaya li annal amanata krono setune amanah ya dipercaya fil abidi ing dalem biro-biro budak iku nadiratul langka. Sebaiknya tidak ngizini istri anak perempuan keluar kecuali di malam hari itu pun bersama dengan mahram dan orang perempuan atau perempuan lain yang bisa dipercaya. Qala jangan biarkan putrimu istrimu keluar sendiri dengan sopirmu. Ngoten niku. Sopir mahram dan bukan mahram sopir. Wis dik kono karo Kang. Waduh. Kala kangi jelalatan pisan meripati lah wis nah, repot. Kala tetangga pondok saya itu ada seseorang yang istrinya dibawa kabur sopirnya. Karena memang biasanya kalau keluar sama sopir, ya sana sama sopir. Nah, terus antara sopir dan majikan perempuan ini main mata. Ngoten niku, padha senenge melayu. Bojone ditinggal. Ngoten niku. Dikon mulai gak gelem kadung seneng karo supire lo kan repot. Nah, ngoten iki. Lah ini gara-gara kebiasaan dan ketemu niku masalah. Kala dadi nek keluar niki lho, niki sing dawuh Mbah Nawawi niki. Nggih, harus pas bersama dengan mahram, mahramnya bareng karo mahramnya. Mahram nasab atau selain nasab atau kalau enggak gitu bareng dengan perempuan-perempuan lain yang sikoh. Bareng-bareng. Kok nek mulai iki kan kate pulangan nih, ojo dewi-dewi, mana niku bareng karo perempuan lain yang siko-siko yang bisa dipercaya. Sok buis misalnya, wedoe siko-siko, ya ya, es monggo, nah, bareng-bareng, sitok-sitok medeni. Kala niku, bon, karo perempuan sing siko-siko, betul nopo-nopo. Budak, oh sekarang nggak ada budak. Kalau sama budaknya boleh nggak? Oh jangan, gitu. Karena budak niku longko bisa dipercaya, budak niku langka bisa dipercaya. Budak akeh cidrone mulai zaman dulu niku nek budak niku sulit dipercaya. Karena memang akhlak gak duwe biasane. Kala wali annal mar'ata lan karena sedune wong wadon iku tastahyi malu sapa mar'a bi hadrati misriha kelawan ing dalem sandinge sepadane mar'ah mala yastahyihi adzakaru bi hadrati mithlihi kalaman kelawan jadi pihak roti mithriha lian nal mar'ata iku tastahi pihak roti mithriha malu ma ing dalam perkara ma ing perkara la yastahihi kang ora malu ing masopo adzakar wong lanang pihak roti mithlihi ing dalam sandingi sepadane dakar waten iku la wong waton iku kadang malu ngelakuni sesuatu di samping perempuan lain ne wong lanang waten wong lanang gak gampang isinan daripada wong wedok. Ngaten. Kala wa min thammalan krono are mengkono lam tajus ora wenang apa khulwatu rajulin apa menyepine wong lanang siji bi amrodaini kelawan amrod luru au aktsara uto luwe akeh wala yajuzu kala lan ora wenang lil mar'ati kadhi wong wadon apa antahruja yen temetu sapa mar'a kharija suri ing dalam jabone batas batas desan. Kala walau ma'an niswati senajan sertane piro-piro waton athikau tikang dipercaya-dipercaya au idni zauji utawa idini suami bala buddha tetapi ora kena ora min hurujihi saking metuni suami huwa ya suami awil mahrumu utawa au mahrumi utawa mahrumah sertane mar'ah perempuan tidak boleh keluar dari batas desanya. Kala walau ma'an niswati sikotnya tembiki gak boleh keluar batas desa walaupun bersama perempuan-perempuan lain yang bisa dipercaya. Jadi harus dengan mahramnya Allah atau dengan suaminya. Nek nuri haram le. Kala saya lungguh wonten nek wis nek perjalanan jauh
Tapi nek bareng dengan sama perempuan banyak dan bisa dipercaya perempuannya, enggak masalah. Koyok pergi haji ini kan nek bareng perempuan sing siko-siko kan mboten apa-apa. Kala fama mongko te perkara ya kau kang tumibo terjadi apa ma al ana ing dalam saiki min khurujin nisa'i saking metune pira-pira wadon ilal makobiri marang pira-pira kuburan allati kang kharijas suri kang ing dalam jobone batas desa iku maksiatun iku maksiat yajibu wajib apa man uhuna nyegah nisa minhu saking khuruj. Kadang perempuan keluar rumah melewati batas desa tanpa mahram, tanpa suami, ya enggak boleh. Terus pokok minimal, itu minimal karo ono anisa, ada perempuan lain yang bisa dipercaya. Nah, iso karo suaminya atau karo mahramnya. Wah, kia nanti cerita no apa annam ro'atan setune wong wadon min taimillahi bani Tha'labah saking kabilah taimillah kanat iku ono sapa imro'ah iku tabi'u menjual apa sapa imro'ah asamna ing samin fil jahiliyati ing dalam zaman jahiliyah fataha mongko nuli nekani ing imro'ah sapa Khawwatu bin Jubairin al Ansoriyu fasawamaha nuli ngenyang sapa iku Khawwat ing imro'ah nyang-nyangan fahallat mongko ngudari membuka sapa imro'ah nihyan ing wadah mamlu'an kang dikepei bisamni kelawan samin faqala mongko ngucap sapa iku jenenge Khawwat amsikihi qala nahano sapa sira amsikihi nahano sapa sira ing nihyan mamlu'an bisamni hatta andura sehingga ningali sapa ingsun ila ghairihi marang liyane iku jenenge nihyan mamlu'an thumma halla nuli ngudari sapa iku jenenge Khawwat akhara ing wadah kang liya waqala lan ngucap sapa Khawwat laha marang imro'ah amsikihi nyekelono sapa sira artine nahano sapa sira ing iki akhar falamma syaghala mongko ing dalam semangsane sibuk falamma syaghala mongko ing dalam semangsane nyibukno sapa iku jenenge Khawwat yadaiha ing tangan lurune imro'ah sawaroha mongko mbanting sapa iku jenenge Khawwat ing imro'ah hatta qada sehingga nekani sapa iku jenenge Khawwat ma ing perkara aroda kang ngarepno sapa Khawwat ing ma waharobalan melayu sapa Khawwat ing ma ana wadon penjual samin ya kan datang Khawwat belum masuk Islam waktu itu Khawwat ini masa zaman jahiliyah belum masuk Islam. Nah, dinyangkar Khawwat, piro iki, Mbak? Oh, dibuka no, oh, niki penuh. Oh iya, cekelono. Tangan-tangan suruh nyekel. Saya tak lihat yang lain. Dibuka penuh lagi dengan apa? Samino cekelono lah. Ketika dua tangan ini saling megangi langsung sama dia wong wedok iku dibuanting. Hatta qada ma arada wa haraba. Lalu dia melakukan apa yang diinginkan. Ulalam gak ngerti aku apa iki, apa nyolong saminnya. Ya ta? Apa dia memperkosanya? Wallahualam, gak ngerti aku lebih. Wong di sini tidak disebut no hatta qada ma arada wa haraba. Kuwi nek kita ngatakan zina lho, kita gak tahu zina tenan apa ora kan iki. Lari mari ngono, buanting sing wedok, apa yang diinginkan dari perempuan itu dia lakukan melayu. Tsumma aslama. Nuli masuk Islam sapa iku Khawwatu Khawwat. Mari ngono masuk Islam. Wa syahida lan nyekseni sapa Khawwat Badron ing perang Badar. Waduh, ikut perang Badar, masyaallah nih. Faqala mongko dawuh sapa Khawwat sapa isa lahu marang Khawwat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Khawwat uhi Khawwat kaifa kana kaifa iku koy apa kana ana apa sira ukatukune sira wa tabassama lan mesem sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia masuk Islam kaje Nabi tanya Khawwat gimana dulu saat engkau melakukan jual beli ha mesem kanjeng Nabi ngerti kanjeng Nabi padahal gak ada sing ngomongi kanjeng Nabi ngerti apa sing dilakoni Khawwat niku faqala mongko ngucap sapa Khawwat ya Rasulullah wahai Rasulullah qad razaqo teman-teman paring rezeki sapa Allah khairan ing kebagusan wa a'udzu lan apa iku jenenge nyuwun perlindungan sapa ingsun billahi kelawan Allah minal hauri saking kurang badal kauri yang dalam sause tambah ay minan nuksoni
tegese saking kurang ba'da ziyadati ing dalam sause tambah. Kala wis gak dihukum karo Kanjeng Nabi, mergane al Islam yajibu maqablah. Islam itu memotong seluruh apapun perbuatan yang dilakukan sebelum Islam. Bahkan dia termasuk ahli Badar. Hanya Nabi Dawud la'allaha yattali'u ala ahli Badrin faqala imanu masyiktum qad ghafartu lakum. Kanjeng Nabi Dawud ngaten kepada ahli Badar. Allah itu memandang ahli Badar, wahai ahli Badar, imanu masyiktum, lakukan apapun yang kalian inginkan, qad ghafartu lakum. Semua dosamu telah aku ampuni. Ahli Badar itu yang 313. Wa hukiyalan diceritakno apa ana rajulan sedune wong lanang min asrofil ahlil hindi kang saking pira-pira wong mulya ne penduduk India iku istara tuku sapa rajul hulaman ing budak farabbahu mongko mendidik sapa rajul ing hulam batabanna hulan ngangkat anak sapa rajul ing hulam ya dia membeli budak dididik dengan baik diangkat jadi anak diadopsi. Nah kalau diadopsi berarti kan dia bebas berada di dalam rumah kan, keluyur-keluyur di rumah, terus ketemu istrinya biasa us karena sudah diadopsi. Falamma kabiro mongko ing dalam semasa ni gede opo iku jenenge sapa hulam ketika si anak budak tadi beranjak dewasa istadda mongko dadi banget bihi kelawan hulam opo hawa mauladihi opo cinta apa majikan wadone iku hulam ketika dia besar dia cinta majikan perempuannya berarti cinta ibu angkatnya dia senang karo ibu angkat ini cinta tenan iku farawadaha mongko ngerayu sapa iku hulam ing maulatihi annafsiha saking awak dhewe ni maulatihi fajabathu mongko nyembadani sapa maulatuhu ing hulam Allah dirayu karo sapa hulam wong wedok dirayu wong wedok gelem wedok dirayu karo si anak niku kok cek gampang ngoten lho kala melakukan hubungan yang terlarang wis waktu niku. Nah niki gara-gara seringe wong lanang masuk ketemu istrimu lho ngoten niku jangan sering-sering pokoke dibiarkan masuk rumah secara bebas jangan biasakan nggih. Kalau misalnya kangkang masuk omah kiai ini bebas, bebas-bebasnya jangan gitu. Kalau ketemu istri bebas, kok istri ini nang pasar ternok kang wai, wedi karo kang wai, digonceng kangi, aduh, nah, repot nih. Kalau membahayakan hati-hati. Kalau sing wedok dirayu karo budak yo anak angkate gelem dadi terjadilah hubungan terlarang. Fadakhola mongko melebu sopo maulahu sopo majikane hulam yauman ing dalam suwijine dina faidahuwa mongko dumaten utai hulam iku ala sodri maulatihi ing atase di atas dadane sopo iku jenenge kala majikan wadone hulam. Nah ketika waktu itu suaminya menemukan istrinya selingkuh karo budak budak ya anak angkate waktu hubungan ketemu waduh piye iki qala fa'amada mongko nejo sapa iku jenenge maulahu ilahi marang hulam qala fajabba mongko memotong sapa maulahu dakarahu ing dakare hulam wis cekel ringkes dakare potong semana dima nuli ketun sapa iku maulahu ala dhalika ingatasi mengkunu-mengkunu motong dakar fa'ala jahu mongko nambani sopo maulahu ing iku hulam ila an bari'at moko yento sembuh sopo hulam min illatihi sangking penyakiti hulam ternyata majikannya merasa ketun nih. Aduh kok tak potong dakari budakku nih. Nah, terus tambani dewi sampai waras. Tapi budake memendam dendam kepada napa majikan ini. Utakarku dipotong, awas kawan. Faqoma mongko jumeneng sopal hulamu hulam. Mukim ba'daha ing dalam sa'usi iki kedadian mudatan ing dalam sak mongso. Yatlubu nupri sopo hulam. Ayahuda ing yento mengambil sopo hulam. Tha'rohu ing balas dendami hulam. Min maulahu sangking majikani hulam. Dia dendam banget, awas tak balas perbuatanmu.
wagana lan ono iku limaulahu kadwi an kadwi apa imajikani hulam sopo ibnani anak lanang loro ahaduh mau te salah sijin ibnani iku tiflun bocah wal akhoru te singkang lio iku yafi on iku yafi anak-anak hampir dewasa nih, hampir balik kaannahuma koyok-koyok ibnani iku asamsu matahari wal komarulan rembulan iku anteng fahoba nuli lungo sopara julu wong lanang ya mau majikannya yauman ing dalam suwici ini dino lungo an manzili saking omai rajul libadil umuri krono sebagiannya biro-biro perkoro fa'akhoda mongko mengambil sopo al aswadu sopo wong sing ireng tadi ini hulamnya saiki iki pakai kalimat aswad sopo wong sing ireng budak hitam tadi asobiya ini ing bocah luru fasoida mongko munggah sopo al aswad bihima kelawan sobiya ini ala zirwati sathin ing atase puncake loteng kala digowo ke atas paling tinggi rumahnya loteng atas wajah ala lantu mandang sopo al aswad iku yud imuhuma memberi makan sopo aswad ing sobiya ini wayal abulan dolanan sopo al aswad ma'ahuma sertani sobiya ini ila anta khola tumukoyan tomasuk sopo maulahu sopo majikani al aswad kala diajak main-main tapi di atas loteng yang paling tinggi wah lalu bapaknya pulang waduh ngangkat kepala dulu anak yang dur farofa amongko ngangkat sopo maulahu rosahu ing kepala ni maulahu faro'a mongko ningali sopo maulahu ibnaihi ing anak lurune maulahu fisa hikin ing dalem dukur tempat tinggi ma'al hulami sertani hulam sertani budak weh anake dua anaknya ternyata berada di tingkat paling atas dari rumahnya bersama budaknya faqala mongko ngucap sopo maulahu wailaka kelawan ciloko siro arotta kala menghadapkan sopo siro ibn naya ing anak luru ing sun lil mauti marang mati ciloko kuwi anakku engko hadapkan kepada kematian yo kala ngucap sopo gulam ajal iyo apa tadi ini marini waduh la illam tujib la illam tajubba kala yaktini la illam tajubba yaktini lamun ora memotong sopo siro dakaroka ing dakar siro mithlama jabab tani haling umpamani oleh motong sopo siro ing ingsun la armyanna mongko yaktini melempar teman sopo ingsun bihima kelawan sobiya ini iyo kalau kau tidak motong dakarmu sebagaimana engkau motong dakarku tak lempar anakmu dari atas loteng ini waduh dolak orang tua ya anaknya digitukan aduh wis orang tua lebih baik berkorban demi anak faqala mongko ngucap sapa iku maulahu allaha allaha takwa sapa sira allaha ing allah allah ing allah ya waladihi ana ingsun fi tarbiyati ing dalem didik ingsun aga marang sira lunak nah kowe wis tak didik karo aku tak kei biaya ya allah lu takwa kepada Gusti Allah kala ngucap sapa hulam dak ninggalo sopo siro hada inggi ucapan angka sangi siro rasa kakek ngomong faja'ala mongko tumandang sopo iku maulahu iku yukari rumbolan baleni sopo maulahu alaihi ingatasi hulam wahuwa utai hulam ikulah yakbalu orang terima sopo hulam dalika mongkono-mongkono ucapan ojo ojo dipateni ku wis tak didik mulai biyen lu wis rasa kakek ngomong dibualai tetep balasannya yang ngono dak hada angka wis rasa kakek ngomong lama aroda mongko ing dalam nalika ning ngarepno sapa rajul wong lanang itu tadi anu ni tadi bendoro ini kala asuuda ing munggah ilahi marang hulam adlahuma mongko menjulurkan ing sobiya ini sapa al aswadu sapa budak ireng mindalika syahiki saking mengkunu-mengkunu ndukure loteng ketika majikannya mau naik wah diancam anake langsung dijulurkan ke pinggir apa namanya mau dijatuhkan ayo kau naik muka tak ceblok no nanti nih kau di pinggir no gitu ayo kalau naik tak jatuhkan ini anakmu fakola mongko ngucap sopora juru wong lanang wailaka kelawan ciloko siro isbir sapara sopore sapara cuse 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 tunggu hata ukhrija singgo ngetok no sopeng sun mutiatan ing pisau
wa afalulan nglakoni sapa ingsun ma ing perkara arta kang ngarepno sapa sira ing mase sik sabar-sabar sik lasu aku tak cukup iso sik tak potong marine ah sik aja kesusu lho ngono. Tamma akhadha nuli ngalap sapa rajul mudyatan ing pisau wajabba lan memotong sapa rajul zakarahu ing zakari rajul wa huwa te hulam iku ya rohu ningali sapa hulam ing rajul. Wah, potong dhewe zakari. Iku lho zakarku tak potong wis aja diceblono anakku lho ngono. Falamma ra'a mongko ing dalem semangsa ningali sapa aswadu sapa wong sing ireng budak ireng tadi dalika ing mengkono-mengkono motong zakar roma mongko melemparkan sapa al-aswad as-sabiyaini ing bocah cilik loro mindalika syahiki saking mengkono-mengkono ketinggian famata mongko mati sapa sabiyaini. Wala ketika majikannya sudah motong dakare anaknya tetap dilempar dari atas loteng mati. Ini lho budak ra kena dipercaya gak ono amanahnya. Kalau maka jangan biarkan istrimu bareng budaknya, ini jangan biarkan. Wa qala lan ngucap sapa iki al-Aswad inna jabbaka setuhune motongi sira iku sakri pembalasan ingsun. Nah, motongmu kepada zakarmu sendiri itulah pembalasanku. Wa qatlu auladika utemateni biro-biro anak sira iku ziyadatun tambahan fihi ing dalam sakri. Mateni anakmu sebagai bentuk tambahannya. Biasanya ngono pembalasan itu lebih kejam biasanya gitu. Kalau mergane wong nek balas niku wis memuncak sekali. Ya niki beliau menyebutkan cerita niki supaya sampean tidak terbiasa membiasakan sapa jenenge istrinya, anak putrinya dengan budaknya. Karena budak itu tidak punya amanah. Akeh-akeh mboten amanah. Wa idza kana lan ing dalem nalikane ana apa al amru perkara iku kadhalika kaya mengkono kang den tutur yaitu ya jangan memasukkan laki-laki yang bukan mahram ke dalam rumahmu biasa ketemu dengan anak istrimu jangan kala fayumna'u mongko dicegah sapa al abdu budak wasaqa ulan tukang memberi minum bi fathis sini kelawan fathais sin wal qaf lan qaf al musaddadati kang ten tasdid wa huwa tisqa iku man wong yamlau kang ngebeki sapa man al jirata ing kentong wadah air bil mai kelawan banyu min duhulihi saking mlebune al abdu wasqa ai kullin tegese saben-saben siji minuma saking al abdulan sqa ala nisa'i ing atase piro-piro wong wadon ida balago ing dalam nalikane itu meko sapa kulun saben-saben siji minhuma kang saking budak lan mar'ah ail alam titegese budak wal mar'ah lan wong wadon au hiya utawa wadon wasako ilan tukang memberi minum khomsa asyarota ing 15 sanatan abani tahuni li anna amat al fitnati krono sedunia kake fitnah iku bihim iku kelawan iku al abdu wasaqqa la wahiftu nasli utain joko keturunan ayil walati tegesi anak iku min a'zamil umuri setengah saking luwi agunge biro-biro perkara. Nah karena itulah jangan biarkan satu budak masuk ke rumahmu kepada istrimu kepada anakmu yang sudah baligho. Begitu juga sakok di sini orang yang tugasnya zaman dulu memenuhi air yang ada di dalam rumah. Jangan biarkan dia masuk ke rumahmu sendirian nemui istrimu, nemui anakmu. Jangan, kau enggak ada di rumah, jangan biarkan. Karena kebanyakan fitnah itu terjadi di sini niku. Terbiasa. Pokoknya jangan dibiarkan ada laki-laki lain yang biasa keluar masuk rumah kamu. Kamu enggak ada di rumah, di situ ada istrimu saja atau ada anak-anakmu yang perempuan saja yang sudah baligh. Jangan biasakan. Kalau wah ini mau ngisi air ya nanti nunggu suami datang, gitu aja. Kalau amatul fitnah di sini nih. Dan menjaga keturunan itu merupakan hal yang paling besar. Termasuk hal yang paling besar adalah menjaga keturunan kita.
dari perkara-perkara sing menyebabkan keturunan ini kemboten sah ini. Wa qala lan dawsab al-Ghazali fi al-Ihya ing dalam kitab Ihya qala dawsab Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala inni satuning sun iku la ghayurun wong sing akeh cemburune wa ma min imriin qala lan ora ana utawi awa-awaan la ya ghuru kang ora cemburu sapa mriin illa mangkusul qalbi kecoba iku wong sing malik atine. Lho, aku iku cemburu banget. Kok ada orang enggak cemburu? Ati nih kualik. Maknanya piye? Yang tidak menjaga istri anaknya dari laki-laki lain, ini berarti tidak punya cemburu. Berarti nih ati nih kualik. Kanjeng Nabi yang takwanya luar biasa itu juga goyur. Kala watoriku utawi dalan al-mughni kang nyemukihno anil ghairati saking cemburu iku alayat hula yang ora masuk alaiha ing atase imro'ah sapa rijalu biro-biro wong lanang wa hiya lan uta imro'ah iku la tahruju ora masuk sapa ora metu sapa imro'ah ilal aswaqi marang biro-biro pasar kecuali bareng suami wis ngoten qala wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala sadna Allah ta'ala iku ya ghoru cemburu sapa Allah. Cemburune Allah ketika seorang mukmin melaksanakan yang diharamkan. Oh cemburu Allah marah. Wa innal mu'mina lan sedune wong kang iman iku ya ghoru cemburu sapa mukmin. Wa ghairatullahi utai cemburune Allah iku ayatia yen to nekani sapa mukmin wong kang iman ma ing perkara harama kang ngaramaken sapa Allah Allah ing ma alaihi ing atase mukmin. Qala rawahu wirana ing hadis Abul Imam Urbani Ahmad wa Syaikhon lan Bukhari Muslim wa Tirmidzi an Abi Hurairah wa kana lan ono sapa Ali radhiyallahu anhu iku yaqulu dawu sapa Sayyidina Ali ala tastahyuna ono ta ora isin sapa sira kabeh ala taghuruna ono ta ora cemburu sapa sira kabeh yatrukun datekno sapa ahadukum salah siji ne sira kabeh imro'atahu ing bojone ahadukum ditatekno tahruju ingkang metu sapa imro'atuhu bainar rijali ing dalem antarane pira-pira wong lanang tanduru ningali sapa imro'atuhu ilahi marang arijal wayanduruna lan ningali sapa rijal ilaiha marang imro'atuhu apa kalian tidak malu, apa kalian tidak cemburu, kalian biarkan istri kalian keluar di antara laki-laki, dia memandang laki-laki lain dan laki-laki lain memandang istrimu, apa kau enggak malu, apa kau enggak cemburu. Wa qala lan dawu sapa Ali radhiyallahu anhu nek gak cemburu mangkusul qalbi kewale atine, apalagi kok malah bojone dipamerno. Nah niki lho, gak cemburu bojone didelok wong lanang liya. Waduh, iki payah banget iki. Kala dipamerno malah iki lho bojoku. Ayo kan. Nah, wis ali. Ora koyo ngono iki. Bukan lagi yang pencemburu bukan kok ngeten. Jangan ditampakkan istrimu itu, istrimu untuk kamu bukan untuk teman-temanmu. Kala wa qala lan dawu sapa Ali radhiyallahu anhu. La apa iku jenenge la tukthir aja ngekehno sapa sira al ghairata ing cemburu. Ya cemburu ya apik tapi aja nemen-nemen ala ahli kae ngatasi keluarga sira. Kala fatur ma mongko dituduh sapa sira bisui kelawan keburukan min ajrika saking are awak dhewe sira. Kalau ya keterlaluan ya repot. Cemburu itu boleh kalau ada unsur yang mencurigakan. Nek gak mencurigakan namanya cemburu buta, itu ya enggak oleh kok ngoten. Fa qauluhu mongko dawi dawi ali rupane yatruku iku bimana ya ja'alu kelawan maknane ya ja'alu wa qauluhu taidawi sayidina ali rupane imra'atuhu ikum iku maf'ulun maf'ul awalun kang pertama wa jumlatu qaulihi utai jumlahi dawi sayidina ali rupane takhruju iku maf'ulun maf'ul tsanin kang kaping pindho. Waqala lan dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam dawu ngeten inna minal khairati sedune iku setengah saking cemburu ma perkara yuhibbu kang seneng ing ma sapa Allah. Allah ada cemburu yang disukai Allah. Wa minhal lan iku setengah saking cemburu ma utai perkara yu begitu kang benci ing ma sapa Allah. Allah ada cemburu yang tidak disukai Allah. Wa minal khuyala'i lan iku setengah saking kesombongan mau te perkara
yuhibbuhu kang seneng ing ma sapa Allah. Allah ada sombong yang disukai Allah. Kala wa min halan iku setengah saking khuyala ma uti perkara yu begitu hukang benci ing ma sapa Allah. Allah ada sombong yang tidak disukai Allah, ada sombong yang disukai Allah. Ya la famal ghairatu mongko anapun utawi sombong alladzi allati kang yuhibbuha kang mencintai ing allati sapa Allah Allah. Kala fal ghairatu mongko iku cemburu firibati ing dalam curiga. Kala apa fi apa iku jenenge fil ghaira ing dalam curiga. Cemburu yang Allah Ta'ala suka ya ketika ada kecurigaan. Nek kan curiga cemburu ya mboten kenging. Wal ghairatu tawi cemburu allati kang yo begitu kang benci ing allati sapa Allah Allah. Fal ghairatu mongko itu cemburu fi ghairi ribatin ing dalam sakliyane kecurigaan. Istrinya tidak melakukan apa-apa cemburu. Lebih kala istrine karo kucinge cemburu. Mohone lek ngoten ya ora ono piye to gak ono apa-apa kok cemburu. Kala wal ikhtiyalu utawi sombong alladzi kang yuhibbu kang seneng ing alladzi sapa Allah iku ikhtiyaru rajuli sombonge wong lanang binafsihi kelan awake dhewe ne rajul indal kitali ing dalem nalikane peperangan wa inda sudmati lan ing dalem nalikane tubruan kelawan musuh. Sombong yang boleh dan itu bagus saat perang, sombong gak bagus, tampakkan kalau sampean itu hebat padahal yo lemah. Nah, ini mboten napa-napa dianjurkan ketika perang. Kala wal ikhtiyalu utawi sombong alladzi kang yubghituhu kang membenci ing alladzi sapa Allah Allah iku wal ikhtiyalu sombong fil batili ing dalam kebatilan. Won amma zamanuna anapun utawi zaman kita. Kala amma zaman apa iku jenengi amma zamanuna hadha iku idha kharajat min baitiha fahada yahmizu amma zamanuna anapun utawa ing dalem ya kena amma zamanana anapun ing dalem zaman kita hadha ya iki zaman idha kharajat ing dalem nalikane metu sapa al mar'atu wong wadon ayil mar'atu min baitiha saking omai mar'ah fahada moko tekilah wong lanang ayro julu tekesi wong lanang iku ya gemizu isyara sapa rajul bi ainihi kelawan matane rajul ayu siru tekesi isyara sapa rajul ilaiha marang mar'ah bi ainihi kelawan meripati rajul wa hajibihi lan apa itepe alise rajul kala wa yajussuha lan apa iku jenenge menekan ngene ngeneno apa ngene jenenge dikeneno ning disentuh lah wis menyentuh sapa iku jenenge rajul ing mar'ah biyadihi kelawan tangane rajul zaman saiki dawuh imam jadi sah iki kalau perempuan keluar rumah laki-laki mengkerlingkan matanya ting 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 lewat ting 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 nek gak ngono ya disenggol ngoten niku nggih. Saiki niku waya jussuha biyadihi disentuh dengan tangannya wa hadzal rajulu lan utawi iki lawang lanang iku yukobbisu iku menyentuh sapa iku rajul biyadi kelawan tangane rajul wal qabsu utai qabs bisa dikelawan sot al muhmalati kang ten titik kosong no saking titik iku atana wulu menyentuh bi atrafil asabi'i kelawan piro-piro pucuke piro-piro driji Allah sitoke menekan sitoke nyentuh wedok disentuhi nek lewat wa darajul lan utai kilawang lanang iku yatakallamu ngomong sapa ta rajul bikalamin kelawan ucapan fahisin kang ala la yarduhu kang ala rido ing kalam aida likal kalama tegese mengkono-mengkono ucapan sapa dzudinen sapa wong sing duweni agama li ahlihi marang keluargane dzudinen aiza ujatihi tegese pira-pira bojone dzudinen obanatihi lan pira-pira anak wadone dzudinen wa azbaihi lan pira-pira pengikute dzudinen walam ro'adun lan ora wong wadon sholihatun kang sholihah li nafsiha marang awak dhewe ne imro'atun sholihah. Oh nek wong lanang liya ya,
kadang gak nyentuh, tapi dia mengucapkan kalimat-kalimat yang buruk, yang orang yang punya agama gak ridho, ucapan itu diucapkan untuk istrinya, anaknya, pengikutnya. Imra'atun sholihah pun tidak ridho seandainya ucapan itu diucapkan untuk dirinya. Waqala, ngerayu-ngerayu, inilah aneh, kata niku. Waqala lan dawu sapa Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hajarin fi Zawajir ing dalam kitab Az-Zawajir an ikhtirafil kabair. Qala dawu ngene idza turrat ing dalam nalikane diboncongno sapa imra'atun wong wadon bil khuruji marang metu ketika seorang perempuan diharuskan keluar li ziyarati walidin krono menjenguk orang tua ai masalah tegese kelawan umpama nisab umpama perempuan terpaksa keluar kepingin menjenguk bapaknya misalnya kharajat mongko metu sapa imro'ah lakin bi idzni zaujiha tetap ini kelawan izin bujuni imro'ah ghairu mutabarrijatin hali ora wong kang menampakkan perhiasan ai ghairu mutihiratin tegese hali ora wong kang menampakkan di sinati marang perhiasan wal mahasin lan piro-piro keindahan kebagusan liri jali marang piro-piro wong lanang maka boleh keluar asal satu dengan izin suami nomor dua tidak menampakkan perhiasan dan keindahan tubuhnya kepada laki-laki lain no, boleh perempuan keluar rumah tapi syaratnya satu kalau sudah punya suami harus izin suami terus keluarnya tidak memakai pakaian yang indah banget tidak menampakkan keindahan tubuhnya kepada laki-laki lain nomor dua wahala kauniha lan ing dalam tingkah anane wadon iku fi milhafatin ing dalam kemul bikasril mimi kelawan kasroi mim wahyauti milhafa iku almula'atu iku seprai alatikang taltahifu kang kemulan biya kelawan alati sopo almar'atu wong wadon wasihotin kang reget bikasri sini kelawan kasroi sin ismu fa'ilin iku isim fa'il fi wathiyabin lan biro-biro pakaian bidlatin kang opo gelangsaran pakaian gelangsaran itu pakaian yang biasa dipakai kerja di rumah bikasril mimi bikasril ba iklan kasri ba alal afsohi ingatasi kaul kang luwe fasih wal fathu temoco fathah badlah iku lugotun iku bahasa wahya utawi thiabin bidlah iku al mumahanatu pakaian kang digawe kerja ngoten nomor dua syaratnya lagi dia keluarnya tidak pakai pakaian yang mewah yang baik yang indah tapi pakai pakaian milhafah itu kemul yang biasa diletakkan di kamar tidur di tempat tidur nah, digawe alas tidur itu pun kemulnya aja sing apik tapi sing reget lan pakaiannya pakaian biasa dipakai saat di rumah untuk kerja, untuk nyuci, untuk masak. Nah, itu yang dipakai supaya apa? Tidak narik perhatian. Nah, kalau keluar pakaiannya, wes pakai gincung, ya kan tuh pipi ini merah-merah, hidupi tambal nih, weten gitu. Nanti ku semakin menarik perhatian. Boten kenging, kalau nek ana pendapat sing memperbolehkan seneng banget kula niki. Berarti wong-wong wedok sing metu kaya ngono gak dosa, ngono maknune gitu. Seandainya ada, nek wonten kekno kula. Berarti wong wedok gak boleh pakaian yang indah-indah boleh, tapi untuk di rumah lho ngono. Nang omah wae wis katen. Kala supaya tidak menimbulkan apa fitnah. Kala wataguto lan yento memejamkan sopo wadon torfahaing meripati wadon bisukuni roi lawan sukuni rofi masyiha ing dalam melakuni wadon walatan duro lan yento kala ida turrot khorojat lakin bi idni zojia huir mutabarija wataguto mawon lan memejamkan sapa wadon tarfaha fi masyiha wala tanduru lan ora kena ningali sapa wadon ayil mar'atu tegese wadon yamilan ing dalam tengen wala simalan lan ora kiwa wa illam takun lan namun ora ono sapa wadon iku kadalika
kaya mengkono-mengkono bi idni zaujiha ghairi mutabarrijatin bi an khalafat kelawan yen to nulayani sapa wadon al madzkura ing perkara kang ditutur kanat mengkono sapa wadon iku asyatan iku wong kang maksiat kala iku asyatan iku wong kang maksiat untuk kang maksiat berarti nek ngoten nek metu tidak seperti kriteria tadi dawuh Ibnu Hajar gitu teng kitab Az-Zawajir pun maksiat metu niku maksiat lillahi marang Allah wali rasulihi lan marang utusane Allah wali zaujiha lan marang bojone iku wadon wahugia lan diceritakno opo ana setune kelakuan iku matat mati sapa imro'atun wa wadon mutabarrijatun kang menampakkan perhiasan saat keluar rumah mubrizatan mubrizatun kang menampakkan disinati marang perhiasan masyiatun kang melaku baina rijali ing dalam antarane pira-pira wong lanang qala faraha mongko ningali ing imro'a sapa badu ahliha sebagian ing keluargane imro'a finomi ing dalam turu wakot uridot lan teman-teman ditampakno sapa iku jenenge wadon alallahi ing atase Allah fi thiyabin ing dalem pakaian rukokin kang tipis bidomiro ikelawan domiro fahabat mongko meniup opo rihun angin fakasyafatha mongko membuka opo angin ing iku jenenge wadon ada perempuan mati dia kalau saat hidup dia suka menampakkan perhiasannya pada laki-laki. Nah, saat dia telah mati, tiba-tiba salah satu saudaranya melihat dia. Dalam mimpi, dia ditampilkan di depan Allah Ta'ala, tiba-tiba angin meniup, membuka auratnya. Pakaiannya tipis banget, ditiup angin, plung, hilang kabeh. Wa'arodo, mongko berpaling, sapa Allah, Allah anha sangking wadun, wa'kola lantau sapa Allah hudu, ngalapo sapa sirakabeh, biya kelan wadun, data simali ing dalam arah kiwa, ainah ya tahu tegesi ing dalam arah kiwa ilan nari marang neraka wis ini ambil perempuan ini bawakan neraka fa innaha krana setune wadon ayah dil mar'ata tegesi kila wadon iku kanat ono sapa dil mar'ah iku minal mutabarrijati setengah sangking piro piro wadon kang menampakkan perhiasane ay al mubrizati tegesi piro piro wadon kang menampakkan lizinati marang perhiasan wal muhassinati lan piro-piro watun kang bagusi bagusi lil masih marah melaku melaku ini digawi-gawi biar menambrik perhatian orang fit dunya ing dalam dunyo niki memang mimpi tidak bisa dibuat sebagai dalil tapi ini jenenge lil istinas supaya kita semakin marem tentu dengan ajaran itu tadi bahwa perempuan diharamkan keluar rumah menampakkan hiasan tubuhnya atau juga menampakkan kala kebagusan-kebagusan bentuk tubuhnya kepada laki-laki lain kala wallahu a'lam Jumat mohon cekap riyan cekap insyaallah nanti dino Sabtu insyaallah Ahad nggih insyaallah ya rabbana 'indarofna bi anna nagdaru